Selikurin 2 box 4acostic PCS 210L. Piye banter pora lur? Banter pora. Kira-kira tak sampai nih 500. Krungu ra kok kene, keder ora ajian. Aduh kok wisan. Aduh iki. 100 meter. Sekitare. Tak gadunge, gadunge tak gadunge kok kidul pol. Wes gaduk, gaduk tegalan lur. Gaduk tegalan. Wes paling sekitar 500 meter kok kene. Punjul ding. Aduh iki. Lah kae. Kae ketok putih-putih kae. Anu, putih-putih kae. Angkring. Aduh lho iki. Wes dang, wes tenan gawe paradal ndak getun. Bantere wes. Pokoke tenanan bantere.
ini angel men to lurwat kene. Pah, pah. Oke, piye? Piye piye penilaian sampean-sampean. Aduh iki. Arep dituku wong Malang. Wis dilungkas Malang enek parathel. Wes. Pasku. Nantikan neng Malang. Parathel. Selikurin.